Mas Aji urung sunat toh? Aku mau Mas nek sampean urung sunat. Duit, tuku sego. Oh iya toh, Pak. Iya, nek ora percaya teleponan Mbak Neng kon rene saiki ndang. Tenan? Iya, Teleponnya ya. heeh. Nyapa ning kono kuwi? Iki lho benake gendeng iki lho. HP-mu iki kena nggo delok gambar utuh ora? Sak piye to iki? Piye to, Mbak Ning? Lho iki piye to? Udun ya ora kira-kira. Ya ning ngisor gak ngomong iki. Tunggu lu Cici. Cici. Tak tutui. Ngawur. Cara meninggikan hidup iku ya dengan cara menjatuhkan rekan iku sing paling gampang.